Cambar sewo. Omong om Beni apa Pak Cambar sewo kono. Sake kulon dhewe lho, menggeh-menggeh kaya. Sing putih, Mas. Bu. Niki. Ya Allah. Dijarak terae, Pak. Asine ora e. Embo-embo ben ketok tenanan. Jajal lek teke ijo-ijo ora sehat. Heeh. Ora semaput. Iki wis sapa? Iki nek bakul bakso cah kuping kok pentol. Ya benakno sik. Kupingnya ora embang kok. Kupinge sisian. Kupinge sisian. Oh, kupingnya sisian, cewer sih. Pripun? Pripun, Bu? Ayo lah, saya ngomong kuono waduh ya. Tak gulik no ngisar ya, ngono kuono. Wek semaput. Biasanya badong ngonten niki semaput ya ya. Tak obin ane. Obin isi wo. Lagi. Ya. Ngobe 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 tak ceklek no ora dong teles kue nganu kok ora kagu sempres kok ngompol muyoh eno kono eh no kene yontok kok muyoh tak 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 beni pengen ene dah mangap kue guya-guya jeglong di asem lo ya Allah. Alah sukan. Halo. Cekli dhewe lho. No. Pundi meleh sing ngos-ngosan, Bu? Iki tok nggih, wong iki sing lemu ae ora ngos-ngosan kok. Padahal gowo cagak antena. Sikile. Bature cilik-cilik sikile rapi-rapi ta iki nggo cagak antena sakmuwene gedene. Buongkotan san. Kadinan buah kok ora guling. Dineh sing ngos-ngosan sih. Jobe aku doyan. Ora tuku. Gi. Moh. Yo. Ngombene jus kok, Bu. Nyuwune do jus. Tutup. Tak pesen nosek, sesok jibuk ya. Dilanjut jaranan apa urgent? Bu E? Bu? Urgent ke? Ke? Nem, pun disiap ke? Kenapa? Cendol dawat. Cendol dawat. Yo karek babet ya. Dawat? Aku ora nurung ngombe dadi rodok pelo. Gong. Aku mang muni piye? Lah iya. Lah aku semono nganti semene gedene muni ngene iku gak tau. Nek mau kelalen. Selehno jarane anek nyanyi ya. Tilak. Seger iki. Sing nyanyi riyen sing putih, Bu. Sing niki nggih, Pak. Nggih. Soale bocah cilik ini biasanya wantek. Alah ngene. Nek ngarepe. Empo nek. Ayo, lagune apa? Cendol dawet nggih. Judul judule niku napa? Aku rung duwe bojo kok. Enak. Alah jangkrik. Nek duduk terus mbok lelesi ngono. Angger-angger tau duduk. Kok mudeng saiki ku? Nek bengi ya ribu, nek saiki tau duduk. Kok mudeng-mudeng kok.
Lho, sejak gedhi nang kene nang ndi? Eh, iki apa cahe? Wes. Kowe sing nyanyi kowe ya. Hmm. Cendol Dawet. Ah, tak jeblong sesan lho. Males, nek ora wani males, ora wani males. Ora wani, ora wani. Ora wani. Aku isin e. Mosok karekku mbok uwu-uwu. Ora wani bales. Aku dhewe enakno. Ora wani bales. Wani ale le. Dajal. Memang demek piye? Yo wani. Yo, jajal. Aduh merem mabuk jenengan. Jenengan aduh merem riyen sekedap. Paling kula sak nyukan pun. Rene dek madhep rene madhep. Kowe yo merem ah, kowe madhep penasaran. Ala gak ketok. Atek ngono. Wani apa ora yo? Alah galah galah. Aku dinodai dak wis. Nyanyi cendol Dawet. Nggih. Monggo, Mas. Thank you.
suwon karo sapa? Du, di. Gowo. Sing pundi meleh? Napa? Gak ndungu aku kok. Tukang kendange wo. Tawani ya. Gumik goblok. Nyuwun apa, Pak? Aja Pak Mas ah. Kok ngomong nom-nom celok Pak kok. Mas. Mas. Ngersakake napa? Ngersakake napa? Ayo Pep, satu hati sampai mati Pep. Napa? Kaping Gunung Jenggleng nggih, Pak. Iya nggih. Kaping Gunung Jenggleng jaluke. Sebab kon Jenggleng sapa jenengan Pak nek ajeng Jenggleng? Bos Ir. Ndi wonge? Capek gunung napa gubuk asmara? Wo. Gubuk asmara to rene. Ana permintaan. Napa? Stasiun Tugu jene. Stasiun Tugu. Mboten enten stasiun ya. Tugune kon golek. Randu niku do anggen pacaran. Lah aku liwat kono wong dono motor wong loro, ditok ngene, ditok ngene. Lih, aku terus mulih buah blas ya. Kene-kene. Nambur sapi. Napa gubuk asmara nggih? Nuwune bae gubuk asmara. Kuwe sing nyanyi. Sindene. Nggih. Jenengan Capek gunung apa gubuk asmara? Gubuk asmara. Gubuk asmara. Yo genten to. Ono dhuwur iki kok sitok. Iki ne. Napa? Angger tak sahuri napa terus do meneng. Ale. Kurang dek, dek no hae, hae wala sing ngarep tengah gak iso dek no tekok no ngek sidik sidik, sidik sidik saya asing nyindan ijek udut goblok kem sing ngakon wes ijek ngini alang ini kok api aku enak ngono ya bokongku rodok nyeledit sidik kok. Tetep tansah jeneng ati.
jam setengah sebelas. Tapi aku langsung. Heh, capek gunung, jengleng. Orang sangar. Orang sangar tak tinggal kene. Gak tau leh no. Emang goncek sopo? Kebanan. Le aku tadi kebanan. Ulah aku tak lokasi entah ni. Apa gembes? Apa? Bledus. Akhir goncekno kowe apes. Padahal kowe sak upil lho. Kakean lemak, Wo. Kakean lemak. Lemak. Lemak Bintoro. Nek mangi ku ndekne goncekno aku, tapi dirime bejal. Jentit. Dirime terus piye? Jentit. Enek grunjele. Apa? Jangan ngisor. Gaya. Nenekku ini nek kesenggol tak golek-golek kok. Capek gunung jenggleng. Saben. Cuan nanti jolok di jenggleng saben bengi nyewel jengking ketoro kue dasar ketawur dewe kaya ini ngarep pemdelah ini kulino bakal pitek nak pitek harus ngedok kurang dek kues tak bar tak sogrok ini dong
siang. Sing dhuwur tak lae iki. Kowe nggih tengah. Apa nggih pikir dhewek? Tak bature do, tak tunggang glit. Tak tung endang gleng tak. Ngojo gek kene. Kene. Iki lho sing cilik ben ketutupan. Ati-ati nek jengleng mletikan biasane. Oh nek jengleng kejeron ndek le watuk kok. Akhire nek gleng. Aja jero-jero. Masuk. Eh, penak kok, Pak. Ngene iki nek nomah tak kon ngene gak gelem kok. Jek jajal jengking kok ndur panggung. Moh Mas mbok garap. Kembu. Sana kok ngek kok iki lho ndang de baleni nek tak kena anake bose wah tak gaji tak tiliki sih yo nggih kono ayo. Urung, kowe wong papat mundur sithik. Ah, urung, urung. Sik, kowe wong papat mundur. Arek sitok kowe dhewe. Kowe kan ketoke awang-awangnya. Awang-awangnya. Iya, ngen, ape muni ngen klirunya. Iso lah aku tau ngene malah kepleset to. Ndak nggih. Mboten reres-resen, nguyah-nguyah. Nonton ndi? Tak tung endang, masuk api aku. Tak tung endang, tak tung. Yo kue, musrik, musik. Ora kok. Biasane wong lemu yo ngono kuwi. Rak. Sah, kok mah ndo lali kok. Meniku dimpet. Gobloke mah ditokno mbret. Mambunya. Tale. Cilik. Iya. Iya.
Kowe mau tak gitii lho. Nek ora gelem tak gitii aku gitii. Heh. Ngodo gitik-gitikan. Enak wo. Aja dicekeli. Goblok, kon maju kok. Piye? Aja maju ne. Biasanya umumnya cah wedok nek maju ngene kok. Maju le dong. Para ku tunggu yo. Yo. Aja ketarakno nek anake bakal bakso mitok ah. Ora tak bakso tok tok. Goblok e. Iku mbrek. Iki tok tok. Sing cilik cilik. Sing cilik. Di. Sing kok garu. Kaah sing dhuwur ah le. Heh. Ju. Mengki nek emprof kok iki pemain profesional. Eh maju ah. Penting aja nyekeling ngarep. Hop goblok. Kecungkel kowe. Lho, maju. Nek engkang gadah wifi niki antenane. Kayak dicebok. Monggo. Goblokem kon maju malat. Oh. Yo karo joget ya wa ya wa. Karo ngeleng-eleng kon maju malah ngono. Yo ke fashion show ya. Fashion show ngene terus medit. Joget. Heh. Joget. Jabang bayi. Joget. Ayo amang bakul bakso. Wendik, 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 wendik ya. Kowak, kowak. Yeah. Aja wok, wok penting. Yo. Kita penak tenan des des ini jos sing cilik aja guyu terus ah untung nek gareng iki ra ono banyu re hop lu guyu neh aja muntah sakit ora ndi tukang gong ah oh nek tukang gong gegeden neh neh mosok gawedi bojone cewili cangkeng apa ora koyok teko. Ditok gudi sitok gantelane. Heeh. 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 Digandeng terus sing lanang gebes kuwi. Joget koyok Mbak Ria ya. Oke. Kandhean niku maju tok watuk. Age maju tok wis watuk. Ate sok prawo. Patare ra trimo lho. Hmm. Yo! Ya ayo. Mas Pono. Apa mbek Mas Dul? Milah Mas Dul genuk apa Mas Dul gembuk? Pono. Eh sing ketane kotak-kotak gambar sekak. Ayo. Kandhani yo ngeplak ngeplak tanggane sing loro sing ndekne kok. Ambek kowe. Emoh. Mama. Liyane iri malah aku repot.
Yo gendong kabeh nek mbae ngono aku gelemi, Mbak tak gendong, Mbak. Ayo. Oh, sak loyo. Moh, aju. Mbak aku ora tau gendong bojoku. Inu, aduh. Cangkemku kecokot mik. Bu, nyuwun Andi Plus. Mana? Tangane tipe apa cah iki? Tipe apa? Tipe pesing-pesinge. Ayo adek. Baru tenan sumpah. Ayo. Iki waktunya iki saatnya sampai teko kene. Saat adzan subuh kok. Yo, wong loro kudu keras. Dolem kono. Di Santi ya? Sik. Bu enten bendo? Bacok ane ra demuka. Demuka apa ora? Emoh kandhani kok kono mang njaluk aku mau jodoh iri. Mbah mriki Mbah kok gendong, Mbah. Kowe guyu terus tak. Ayo. Iki giliran kok. Mas Beken, gendong jenengan. Oke mas. Gak genang, tapi digendong, raduk balik. Oke mas, gendong. Ayo kwe, ayo kono, ayah kene, ayah kono. Orang gak genang, gak genang. Orang gak genang. Modal lah kwe. Anda nih, padahal tak bodoh nih. Wes kwe, genteng. Halo, halo, halo. Munggah kayak digendong Mas Beken lho. Mbok kenale Mas Beken lho. Gendong Mas, dua kali. Kayak kue saiki. Kue duit yang telu. Gage malah petan. Abek kue tro, mitro. Ayo, ayo jenenge mitro. Kene lho. Nek motro. Alah ngombe. Iku Mas Beken, udu ya. Mbah. Ayo ya. Oh, caiku. Manku kok sitok sereten. Kowe nang ngarep. Oh, si abang bayi. Oh, ya wah. Pentol gundolem. Mandi bola. Lah. Ayo, kowe mau telu duet. Ayo duet. Bareng-bareng. Bareng. Ayo. Api-apian. Masya Allah. Kau tak mau ketok-ketok. Rasanya piye? Kayak tebon. Pondoknya penebas tebon kok. Untuk tang. Lah saya kisah digeti, kyo. Tuh ujung ini lah aku isin kok. Wes, mundur, PDW. Musiknya dikuwer aso sithik coyo. Malah aja kuwer. Niku Pak Nom pun kudu joget ae. Ayo Pak Parno ya.
Ayo nih. Monggo Pak dijenggleng jenengan. Munggah teng sasor pagelaran Pak, ayo. Ayo nih. Gah, kok mbok takoki ora surprise e. Madhep rono. Taleni, aja cekeli. Oh, dereng. Gabruk, ngewek, wow. Yalah. Ngajak apa ya? Lanjutkan. Sing pundi? Weh, jajar nih. Tekan di mang. Panas. Setrum ah. Orang tak setrum wis salto nek tak setrum jukir gentong cah ya. Kowe jek guyu ae abane. Jompine we'll be right back.
ngono terus aja ditakoki. Ya didungokno tok dipandang dengan manis. Aja takoki nah lho. Mampu takoki gocek iki wae.
Ayo Pak No, ayo. Dibuka ayo. Ah, wey. Ah, wey. Ah, wey. Asik. Sawer, sawer, sawer. Wey, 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 wey. Awas, awas. Ah. Sawer, sawer, sawer. Golek sing te gawe. Sing te gawe golek. Sawer, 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 sawer. Sawer, sawer. Oh, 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 kaos abang sudah ditutupi kayak lo. Ayo kaos abang ditutupi yo. Tuku bata elaelo sirono menyang Solo leo ae payong moto jenti lolo wis gek kene. Batu rek wong loro wong loro. Sawer sawer sawer. Ayo, Mbah. Ayo, joget joget. Ah!
Bolongane menceng iku kecoran mripatem malah aja guyu ae diuser-diuserno dhuwure userno heeh los serut ceklak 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 wena pak ene wis lho ngombe akeh-akeh saiki eh goleng gua apa kopi ku sithik-sithik cah wedok ngetokno rosam ngadek sawerane bagi loro, aku joget nang dhuwur. Ngantek. Di mang cae. Enak. Ngantek teng pating perentul ngene cah. Lendele sawerane ngantek pating perentul. Dilanjut ke jaranan apa Arjun, Bu? Pak, Bu. Nuh. Mas. Arjun nang niku. Mas, dereng rampung. Urung rampung iki mau sampe gununge kok. Yo.